Kesenjangan sosial. Panglimbang 5 menit dina Kemis Legi tanggal 20 Maret taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 16 ayat 19 tekan ayat 31. Komunitasku kaapit tempat pembuangan sampah utawa TPS loro. Ngarep omah sisih kiwa ana TPS darbeke warga RT 4. Ngarep omah sisih tengen ana TPS darbeke warga RT 6. Cilakane komunitasku mlebu RT 5. Dadi ya amung entuk ambune wae sing kadangkala badhek ra karuan. Nanging dudu ambu sing bakal ndak rembug. Mergo kapit TPS mau, aku saomah lodang ketemu sedulur kang mbok menawa uripe kepitung miskin keserakat. Asring ing ngarep ngomahku wirawiri para pemulung sing padha leles botol plastik, kerdus, botol beling lan sak piturute. Kadangkala ana uga sawijining gelandangan sing leren ngaso ning ngisor wit palem raja. Meruhi kahanan iki aku mulang mawanti-wanti marang bocah-bocah supaya padha peduli marang para sedulur mau. Bocah-bocah ndak pernahake supaya gemi nglumpukake botol-botol plastik, kerdus sarta barang sing bisa didaur ulang banjur diwenehake wong-wong mau. Syukur-syukur menawa ketepakan duwe rejeki utawa panganan liya bisa andum berkah marang wong-wong mau. Ning ya sing jenenge bocah, nek ora diperintah ya ora tumindak, nek ora disentak ya ora sigrak. Kaya babaran cecala waosan dina iki ngrembug bab anane kesenjangan sosial antara wong sugih kalawan wong miskin keserakat. Gegambarane banget ing dramatis. Sing sugih kagambarake nyandang jubah ungu sarta nganakake pesta saben dina. Kaya-kaya kanthi tumindak pestane mau si sugih ngeceh-ceh dhuwit lan brana donyane. Dene sing miskin kagambarake uripe banget ing sengsara lan rekoso. Kejaba awake kebak koreng awit ora kerumat kasarasane nanging uga kangelan gelawat. Saking ora pangajine si miskin nganti kagambarake didilati kirik. Kaya dene kirik kaanggep najis, wong kang kadilati kirik uga katut najis. Eman nadyan anane si miskin nyolok mata nanging sing sugih sajak ora berduli. Ora ana kupiya kanggo ngrebelake pangan, apa meneh kupiya kanggo nambakake sing lara. Sing sugih terus nindakake pakulinane minangka wong sugih lan nyempulurake sikap ora berduline ketuk ing titi wanci ajali. Ing kalanggengan kahanan dadi kewalik, sing miskin nemoni urip kepenak kagambarake kapangku dening Bapak Abraham. Dene sing sugih nemoni urip rekoso kagambarake kanthi kepanasan lan banget ing rasa ngelak ana neraka. Pasemon katutup dening pratelan Bapak Abraham kang ngandhakake menawa sedulur-sedulur si sugih kang ora bisa kayakenake dening paseksene Musa lan paseksene para nabi ora bakal bisa kayakenake uga senadyan dening wong kang urip saka pati. Para tresna pelem kinasih saka waosan dina iki bisa kadudut 3 perkara minangka piwulang. Sepisan wong Katulik kaelingake meneh marang tanggung jawab sosiale peduli pepadha. Wong Katulik ora entuk lirwa mring nangsipe pepadha mligine pepadha kang miskin keserakat. Wong Katulik timbalan andum berkah, ana sithik ya diedum nyithik eding, ana akeh prayoga katambahi amrih luwih pekoleh. Kapindho, Gusti ora nigakake wong kang miskin keserakat, kepara malah nepakake lan mapakake diri ing kono. Sauger percaya lan budidaya mesti ana cara lan sarana kanggo ngowahi urip. Katelu, wong Katulik ora entuk mbekunung beguguk ngutawaton. Sacara sinengker liwat pratelane Bapak Abraham kaweca sapa pribadi kang kudu diasrahi pitaya marga wis wungu saka sida, Gusti Yesus. Pratelan iki sepisan maneh ngelingake menawa karya panebusan dalem Gusti Yesus pancen kudu liwat pati.
Mula prayoga ditansah gilig lan tekad kita kanggo mituhu piweling sarta tulodo tindak dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, kunjung kasmo dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, kadung mlebu samenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung kasmo dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.